Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Iki jam piro ya mene wis udan, alhamdulillah ya, guys. Iki mau anak-anak kene ngawi tapi iki duwe pemean apa ora? Gak enak ya? Heh? Amuk cek ngutang duwe pemean. Manuk-manuk kae wis diyupno. Mangki pamit Mas Ajis deh, kula badhe teng Ngawi. Ngirim paket. Wong telu melok kabeh, Mbah Pomo ya melok rek. Tapi gak enek pemean ya wis alhamdulillah gitu. Tentang nek kan jemuran klambi, jemuran pakaian ku ning jaba kene. Iki agak jam 12 lho guys, niki wis karaya wis musim hujan, wayahe apa kuwi rendengan, dadine ya jam sakmene ya tetep mbuh deres, mbuh gremis, mbuh piye tetep udan. Ngene iki urung buah. Buah rek ning desa Nginggil Kaliatos. Dalane sing dalan utama kuwi dicor, terus metune mbaone Mas Kalimantan. Apa yo iso ya ngene iki engko. Metu mbao nek udan ini gembel. Terus piye sedangkan Pak Suwe duwe tanggungan antar jemput Dek Dinda. Mang jupukno apa buku sing randu guys, sing diprino Dek Dinda ndek sore, pin jupuke akeh esuk iki mau dijupukno Pak Su. Gongi tak peneki jek atos. Wis tuwi-tuwi tapi iki urung gembuk. Surikaya iki, guys. Surikaya iki wis tuwi-tuwi, ndak mbok jupuki lah ngono apa piye ya, Mas? Lho, walah iki tombo segala penyakit iki Bapak asam urat apa kok. Ndak sing kae wis mateng ngono ya, jero kae. Ketoke kok jero-jero kalau belum meneki ngono, tapi pas udan ini mari. Wah, jadine kok ngono. Emang bujune ya, emang kek ya wis teko entuk njupuk bukune Dinda. Kek ya wis teko. Bujune ra kodanan. Lah ngene iki Dek Dinda mantuke jek engko sore jam 3. Endi sing mbok prino mo? Kamar ki. Dek nane kan bukune agama iki ilang, guys. Mbah iku ketelingsut karo kancane mbah piye ngono, terus iki nyilah kancane iki di prino kek sore ngejak ayahe, tapi hasilnya yo apik. Ning kene kan ora enek landu ning kecamatan. Dilampiri bung niki guys, sing ilang kan iki buku agama iki. Lho, beda ya iki. Ini Arfi wis diulehno. Iki nggone Natania Aurelia kelas 8E. Sing nggone Arfi aja apik kok. Kae diulehno paling. Lah ning kene terus ndeke tiba kae, Dik. Iki terus di prino iki, guys, lho. Tulisane jelas koyo ngene. Gak ketara nek buku print-printan ya, Mas. Apik. Ini upah 20.000 iki mang, guys. Agama iki, Dik. Kok ya jelas ya. Lah yo, iki randuwe wis udan ket mau lho, guys, jarine Pak Suki. Pak Suki didil-dil ndang gage balik ya. Pekorone kono mendung peteng. Alhamdulillah kok bocahe ben seneng nek ngene wis dadi. Dek sore cara dinteni iki jere kesuwen, guys, enek 2 jam wektune iki. Terus kesuwen Pak ngajak mantuk wis sesuk tak jupukno neh ae. Wis. Alhamdulillah. Mau dhisik wis bareng gawe es batu 15 biji. Gawe 15 biji, guys. Soale es kadung ning baon iki malah pokoknya butuhno es batu. Engko nek aku mumpung ning omah ngene iki nek gak gawe engko ya kualan.
Piye? Piye? Lho lah yo nek gak digawa piye? Paling gak iki engko kan uji ndek, makane mulai jam 3 sore. Lah engko nek kene uji ki apa ya Mas? Koyo pramuka ngono ki lho. Aku ki dijak omongan tak ero le uji ki apa. Kayak latihan pramuka ngono ku lho melok apa jenenge? Nyiram mudeng. Kompor tak tutupi ngono kae engko nek kadung angin ki mobat mabit. Piye Mas iki aku sudah dipikiran ki rak buoe kuwi ya. Lah nek wis udan ngene iki terus metune lho mbaone anak-anak kuwi guys. Nek dalane apik ngono udan lah turut ratan gede ya Bapak. Lah ratane dicor iki mangkane dhisik kanggo kadroh kuwi lewat nginggil gak iso kuwi ya kuwi guys ditokno kota Ngawi kota. Jadi ini memakan waktu 3 jam baru sampai ning desa Glagah. Entak ngono Mas ndi? Kok Glagah ndi le? Nglebak. Asline iki ning tengah alas. Jatuman tadi ngene. Piye? Dia pakno. Bupi yang Ora aman ya. Kok wong ora kena kematus nek ning kono iki kok. Sing apa kematusan kira sing gendeng iki nek sing seng kono ki aman. Wong sakjane nek romono kanggo ning Lebak ki nek metu nginggil ngrawuh ki cuma 1 jam wis nyampe. Tapi wong hubung dalane kuwi dicor. Ngecor lah nek sak sisih ngono ya Mas, sing sak sisih kena nglewat. Lah kuwi ngecore kabeh langsung iki. Ki jere cah sekolah kuwi anggere muni udan deres esuk ya gak iso sekolah. Metune turut mbaon, tetep gembel. Pas sekolah lah jere ya prei. Dalane anggek dalam pembangunan. Mas untuk tunjukan neh lho guys, sitok. Iki engko sakjane buah ya ning nginggil kuwi. Jadi sedina ki ngampon ki sek sesuk ki double loro. Ngampon karo Bapangan. Jene saiki ki nginggil karo Mbok Nganyar. Loro. Iya ngene lek Japan. Oh alah, pokoknya tiada hari tanpa buah, guys. Sehari 2 kali 3 kali ki wis mesti ning kene iki. Tunjukan ki yo enek, sesuk yo loro. Tapi yo tetep bersyukur yo guys, wong wis umume wis ngono, wayahe wong mantu ape piye meneh. Ya tetep disyukuri wong awake dhewe yo ngono. Matokno anake ya wis dese dina kuwi sasi kuwi ya wis kuwi. Wis ora kena diundur, ora kena ditunda. Tapi nek pas wayah udan-udanan ngene iki wong duwe gawe iki rekoso, guys. Soale pas wayah tamu teko kuwi ya udan gremes, udan angin, udan deres kuwi daya HP teko lah ya tetep susah. Paling gak yo nitik esoke mbah pas sepasare ngono. Lah nek ning daerah alas gak susah ya Mas ngene iki. Dijangkau sepeda motor yo lunyu turut mbaon turut alah jero-jero kena ya ora kena. Gak iso lho terus sampe metu ndi. Yo terpaksa yo ngene iki piye mari cara kene nang budal saiki engko Dinda mikir jemput Dinda. Awake dhewe cara budal saiki. Adoh iki soal iki. Ora trimo sak jam 2 jam nek udan ngene iki. Mikir jemput barang. Wis mbah lah engko karek batore engko piye karek Pak RT ngono. Nek Pak RT tetep mangkat ngono iki. Tapi sik kerja ning ngene wong. Ya iki. Tapi udan iki biasane ya nek gremes ngene iki malah awet ngono lho ngantek sore ya panggah ngene iki karuan nek dhuwur semisan toh nek terang-terang angger ngruwis sing ngene iki yo awet ngruwis ngantek bengi apa nek iki dhisik rek mandi guys
Sholat terus istirahat. Ning omah yo gak kober, tenguk-tenguk yo iplek mbah ngresiki apa ae ngene iki. Tapi nek ketok resik kabeh ngene iki yo ayem guys, karek adus, sholat terus istirahat. Lah ya guys jam 12 Dik. Ngapain meneh? Ternyata ada tamu guys. Delok mobil. Anak emas-emas yang delok mobil. Kabeh meneh jero kali. Mau parkir merono lho, masalah kalau nanti mundur kok. Biar tahu dulu berdiri sampai. Iya masih mungkin ada teori masih di tadi. Kan jenenge ini kan lebih bisa mengenai. Ada teori juga. Jadi kan bantu-bantu ke petok ini sama. Lah nganune kene endi Mas? Gantenane kuwi kan mbok endi? Oh. Nggih, mbun itu sakit. Tak kira mbok ijo kerupuk. Mas, mriki le teng griya, Mas. Monggo teng mriku kotor kok, teles. Teng griya mriki le. Kotor Mas, teng mriku berudan. Mobil Mas betul ya? Hah? Lah karek Pak Suno, Mas. Lah nganggur iki dienggo apa? Kilo sapi ya. Mas toek konding mang Mas sampean mberin. Randu main randu deh. Ya kantornya randu. Kalau madang ning guri. Mas to, madang lho, ku jagung. Harape saya tulis, saya laku untuk daerah kami. Makan dia, dari kan. Harap ya banyak banget. Lah kek mang esuk mang rene ngene Gus, gak mampir ya? Mang ndek ndak mampir ya? Warung bebek. Lah yo, mulai gak mampir. Lah aku mang gak wis jam 10 mbok biye habis gak wae mantuk. Lanang. Jadi kepengen ning Bali. Belum lanang yang bakal. Lah terus piye? Mbok tukokno ndi? Kalau wae tidak di. Tak kira mobil. Habis marah mbok jak. Jangan beli sistem yang diparus. Kamu bisik komen mobil itu ya. Yo sing tuwek emoh. Sing tuwek sing emoh. Kan aku terus iki iso tahu. Bapak. Oh, Pak Amis ngapon malah. Alhamdulillah rezeki sore cek rezeki guys cek untuk tunjukan ke desa Mbonganyar. Padahal wis jam 3:30 sore. Kaya cek entuk rezeki ya guys. Iki sing ndek esuk. Kowe sedina ki loro, telu. Iki engko loro, sesuk telu. Menyala tenan tunjukanku pokoknya. Menyala. Peteng guys, tak kakne lampune. Iki dhisik arep lanjut. Apa kuwi? Masak. Kayak biasa ngono guys, sak wulan pisan. Setiap wetone Pak Su ki tetep ora ketang
tak cupno 2 gelas digawekno ambeng. Ya ngono kae lah. Kayak biasane ya, guys. Kayak mek godhong ndek esuk wis persiapan. Tak nyolokno sego. Iki guys untuk nggawe ambeng iki wis siap, segone ya wis mateng. Terus iki mie Jawa ya guys. Mie lagaran, mie tanpa tempe, tanpa tahu. Pokoknya wis mie Jawa lah. Mie dirise lombok, kecapi, pedes wis mantul. Hawane yo adem ya guys. Terus iki karo telur. Telure urung tak rajang-rajang guys. Iki jek noto ambenge. Jadi beras 2 gelas. Mau tak ngene guys tak kei tumpeng. Ambeng terus dhuwure dipleki godhong godhong gedang neh. Supaya ben gak campur ning ngono guys. Soale nek jere mbah-mbah zaman dulu nggih, nek ngisore loro, dhuwure tutupe yo kudu loro. Dadi iki engko jek dilapis tutup godhongne. Dadi nek kanggo wetenan ngene iki lho guys, wong isih urip ngene iki kudune genep ora ganjil. Lah nek wong mati kan umpama ngisor 3 dhuwur loro, dadi genep 5. Nek ngisore 1 dhuwure loro. Nek kanggo bancaan wong mati ya guys, nek kanggo bancane wong sing sehat sik urip ngene iki, misale dhuwur loro ngisor ya kudune diparingi loro. Lha iki jenenge ya wis siap. Iki jenenge bubur tawa guys. Wis ngono kuwi. Ditutup. Terus iki dhuwure dipupuki mie. Sik tak njupuk jajane. Iki kondangan tapi simple, praktis tur yo. Ini guys, simple, praktis. Yang kondangan yo cukup anak-anak, sing kondangan. Iki jajan pasare, jangan nganggo jajan pasar ya guys. Mbah piye yo gak kok pasar tapi yo kok warung. Nek jere wong biyen iki nek dolan jajan pasar ki aja sampai keri. Ini setiap sebulan sekali guys, ben diparingi selamat, seger waras, diparingi rezekine dhuwur, bojone soalnya nggih dhuwur. Sapa guys sing undangan iki simpel ya Viana, ya Mbak Pur, Anam, wis ngono-ngono kuwi ae. Kok adik-adik sing kidul kono nek gelem rene. Kemarin nek empet ngene iki yo awang-awangan iki guys. Males durene. Soale iki jam 12 iki lho wis mulai udan, nek grimis ae. Dadi iki ape do metu ngono wis do awang-awangan, males. Empet iki. Nah, ini kan wis simpel ngeduwur dipupuki ndok, dhuwure nek jajan wis mantul ya guys. Ini wis teronan. Jadi simpel, praktis tur yo. Iya guys, tur yo murah lah, yo murah digoleki sing jajan ya jajan kok warung yo telur ki tanpa tempe. Sakjane iki enek tempe ning kulkas. Tapi yo ora tak elokno guys. Tak gawe simpel ngene. Kuwi ngodoh bae Dik Kak. Iki karek noto telur iki guys tak ngono cilik-cilik ngene. Gak pakai peso. Sini iki ben asik cah cilik-cilik ngode Iza. Ngono-ngono kuwi sak keluargane dhewe kok ya guys. Sak keluargane dhewe cukup. Soale dulure iki lah ya wis cedhak-cedhak ya mlumpuk. Ora perlu ngundang wong liya. Dimam sak dulure dhewe. Engko nek Mbak Pur terone om ya ngono. Ya wis dikroyok sak dulure dhewe, sak batahe dhewe. Ya padha ae guys. Mbak Pur lah ki nek setiap wetone sing lanang, setiap wetone Om Joko ki wis ngene iki. Iki dhewekno sak ambeng iki.
Ya wis ngene iki simpel, telur, mie, wis. Ngono-ngono kuwi ae. Simpel ya, guys. Sak ikhlase sing penting ki ikhlas berkah-berkah dadi ini wis kondangan iki. Jane iki lho dicokot nyamuk ki yo ndang diceblek plek ngono Dik. Lah kok ngodo Ibu kelip-kelip lho. Ya apa ngono lho pikir ki. Ibu ki terus kono apa ngono lho. Cokot nyamuk yo diceblek. Mosok cokot nyamuk Ibu mberno. Jadi menaik ini jadi tak nyanyi jadi tak nyanyi lah tamunya teko guys saya sampai kondangan apa jaluk sekojaku kae lo tak kondang Pak Jeri apa jaluk sekojaku orang naik Pak Jeri bisa tak tukok agar-agar wis dipangan lah susu coklat nih lho tapi kan ada ya agar-agar ya kayak ketoknya gak muat ini lengser ku sing kotak tak wadah kalau tau mak ini nek ora gelem sandal kok. Ndak kok nendi kok iki lengser iki entuke kok cilik. Ini iki. Jajane lah ya sing kesukaane anak-anak. Iki kok wis rebutan iki mesti. Tiana. Kok bar magrib nggih. Iki maksudnya piye, Dik? Iki nek gak usah. Lah iya. Capanyame gak usah lho ning kresek lho enek. Kapan? Enek. Telas. Ya iki kok digawe to, yo kok yo enek. Kapan ya? Waduh, jiblok. Kok sih, Bu? Sik to, Dik. Aku pakai. Wis ngene wis dadi. Simpel. Wis karek nutup godhong. Aduh, cipake gak muat. Wallahu a'lam. Jane iki gak muat iki Ki, langsare cilik. Sing gak cilik banget iki jane. Mangke nganggo tak sing stainless wong ibuke kuwi jane, tapi mau segane rumah 12 ngono pikirku ki. Wis ditutup. Ya, plek. Wis dadi sekarang Mbah Kung sing mandukno wis ngene ya guys, mau dilanjutne ya guys. Dilanjutne guys, engko ngenteni anak-anak wis ngumpulin ae ya. Kita mandi sik. Aku nyuruh mandi kok. Nggih. Nggih. Dengan sabab melihatnya di Parman kalian perlu menghormati Nyai Guru Jalan Dapi Nggih. Si Parman Sasian saya semakin buka dasar ada yang kemudian miring dekat itu berarti itu bukan silat belakang yang tukang omong-omong sekarang Nggih. Nggih. dan kemarin ya di Parman untuk menghormati tokoh akhiran Nggih. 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 Nah, ndang mam, kuwi pucuke godhong ibu mam ngene bareng-bareng. Oh, enak ndang. Ngene. Ayame mbui tak ndelok adik. Anu cuci tangan dulu, cuci tangan dulu. Mam. Ning kran iki lho. Gaya-gaya lu, Ndang nang kae tuung kono. aku apa yang mau gaya yang mie aku. Lah mie goreng kuwi mah. Mie goreng mah. Jangan dia gitu ya. Lah apa? Jangan apa, Mbah Tok? Lah mie tak ngge mie jangan nih. Oh, alah mie kuah. Lah kuwi mie goreng Mbah Kong. Gak, tak kei Royco tok.
Anam ndang imbuh lek nang batu mbek piana. Kuwi yang anu Pur. Kuwi lho. Yang mam dhisik. Kuwi nang dok kuwi lho. Anu. Do batu ngono biasane dinda barang ndi? Dek. Walah kakak cek mandi sa. Kakak cek mandi sa. Jangan yang mandu, bahan batu. Mandu. Halo, baterai nang kono lho, kan kono. Ya tak gawe mengguri. Nah, ya. Kowe ndang mbah, ndang kowe gak nomi. Kowe anu kok wae lombok, beli lombok yang kok loro kok telu. Ndang cek-cek enam kowe ndang mek entong Pur. Mek entong Pur. Anan ki randang atek ta mek aja. Lho kuwi godhong kuwi nanti batu ning kono nek wis le. Mbok kowe mbok kok mantuk? Lho, iki kene. Mek acang kok, Ma. Lho apa kuwi iki? Acang. Lah kuwi lho ning godhong kaya genah apa? Aja ki yo ning kono. Ning godhong malah genah nek mbok batu mbek buem. Aja suwek Pur. Ini sore cek enek neh. Heh? Kadulang isa gitu kok. Isa pak nacang kae ning rak. Isa kok. Nang mbah kowe. Cek anak pak no entong e Pur. Kilo sedaya om belum bersih. Lho nek segone yo angel lah nek entong. Hak dulu. Kalau le njupuk nang ning kae lho. Gak anu. Pulang tinggal mantuk nek gak mau makan. Cek to anam kuwi Cek kondi. anam kuwi nang ngono alhamdulillah rada lombok entuk lombok ya Allah Gusti. Kondi. Wong ngemul. Ya Allah. Wah, sing ngekeki sapa mang lomboke? Ngecek rupoke Eh? bawah. Mbah Nar. Kebatok. Kowe ngalu, Mbak. Mas Nar. Lah sing ki apa ki? Bakalan kerupuk gendar. Alhamdulillah rabbil alamin. Entuk rezeki, guys. Alhamdulillah ya Allah. Entuk rezeki. Bengi-bengi Pak Sultan delok sapi, guys. Mulih digawani lombok. Ya Allah. Jeret-jeret, Nduk. Digawani lombok iki lho. Ya nek setengah kilo iki, guys. Ya lombok tuwik-tuwik kok ngene. Terus iki bakalan kerupuk sandariah jadi kerupuk telo. Ya Allah wis mati ya. Digoreng nok ya. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah, matur suwun Mbah Nar ya Allah. Wis kaya mboke dhewe guys, padahal ora dulur, ora sanak, ora saudara. Nek karo desih niki lho perhatiane. Makasih ya Mbah Nar, muga-muga jenengan sehat selalu, panjang umur, murah rezekine. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah.